tenanan iki mbah, Riko arak rabi, mengko menyesal Riko nang burine. Soalnya ngomong-ngomong iki mbah, perlu kesiapan lahir dan batin mbah. Wis ora usah kakean mukadimah lho kowe, Met. Nek masalah lahir iki aku ya memang kaya ngene wis tuwa. Tapi nek batine iku ya isih rusa-rusa, isih kuat sak wayah-wayah. Gur ngomong ae sapa pun iso mbah. Mengko edine kegeden nafsu, tenaga Riko kurang. Wis nikah Riko, wis rabi, ngising-ngisingi wong lanang Riko. Wis aja ngomong ae kowe lho, Met. Sak tenane kowe ku gelem bantu aku apa ora? Nak perkara mbantu gelem yo gelem ae mbah. Sopo sing ora gelem nelong wong. Cuma wae masalahe apa wis Riko pikir tenanan iki Riko arek nikah karo Mbah Jimah iku. Mengko Riko ae jeng gelem. Mbah Jimah urung tentu siap ngadepin Riko iki. Nek masalah kaya ngono iku aja mbok urusi, Met. Iku masalah wis tak serahke karo Parmin. Mong Parmin sing ngerti masalah-masalah ngono iku. Sepenting saiki eneng ora duit 10 juta sing tak tembung mau lho. Piye yo mbah yo. Bingung aku dadine iki. Jadi serba salah aku iki mbah. Tapi kok bingung, kok ketoke ragu-ragu piye no? Pokoke Met, nek masalah duit 10 juta iku gampang, beracara tak balekno no. Guru ngomong gampang-gampang ae. Sopo sing percaya lho mbah. Masalahe mengko kepiri kok jeng arep baleki duit kuwi. Lah wong saiki ae rikoran duit kok apa meneh mengko nak bar nikah. Iya nak untung, nak ora wis nombok Riko iki. Mendingan ngene mbah. Tak aja. Wis Riko nak arep nikah karo Mbah Jima iku nikah nang kantor rae mbah. Murah meriah. Riko iso njimo njaluk karo kepala desa surat keterangan tidak mampu. Wis anggo BPJS Riko nikah mbah. Hah? Mendingan duit jeng eneng iku saiki Riko simpen ge bar nikah ge modal usaha. Wis ora usah ngajari aku kowe lho, Met. Wis dhisikne aku urip nang alam dunya iki. Memang nak perkara lahir ndisikan Riko mbah. Nak tua wis jelas lah secara umur, secara raim, bungkuke, watuke, napasipun wis lebih tua. Riko timbang aku. Tapi nak perkara omah-omah, berumah tangga iki mbah. Ya Riko ora iso ngalahke aku lah, wong aku lebih pengalaman karo Riko. Iku jeng ketok nak bojoku iku urung nak bojoku jeng ora ketok-ketok. Nek bojo angkat, bojo tiri pun eneng aku mbah. Ngene mbah. Riko memang wis tuwa, tapi Riko mesti ngrungokke iki nasihate wong enom iki. Lebih pengalaman. Apa Riko delok iku? Wong jeng sok-sokan arek ewo gede kurang gede. Hah? Ora geden ewohe isin didelokke wong. Dipalai utang rono, utang rene, adol sawah, jeng eneng digadekno. Kanggo apa? Kanggo ewo geden-gedenan. Arepane engko balik modal into untung gede. Nyatane akeh jeng bonjrot. Kae si penok kae. Pernah kae minggat toko kampung iki gara-gara apa? Bar ewo, terutang rono, terutang rene. Ora iso mbayar. Sidone Riko wedi kubah. Wis tuwa Riko iki. Riko pala-palai ewo, bar ewo terutang, mikir utang rono rene Riko stres. Setruk Riko mbah. Kepiye? Memang sih mbok omong iku bener, Met. Tapi ya ora kabeh wong kaya ngono lho. Ya eneng juga sing pestake entuk untung. Saiki kan sing penting tinggal wonge. Waktu ndek iku diundang karo koncone, karo tanggane teko ora. Nek ndek rajin teko, ya mudah-mudahan nek waktu ndek pesta ya ndek ditekani juga. Alah mbah, Riko iki diomongi kok. Wis terserah Riko kepiye lah mbah. Mosok kowe ora ngerti, Met. Nek mbah iki rajin diundang nang kenduri, sasate ya ora tau ora teko no. Oh yo bedo lah mbah. Nak undangan kenduri iku bali ora nyalami mbah. Asal teko Riko jagong, montak mantu, geleng-geleng Riko ora ngantuk pun bali tetep gua berkat. Lah nak undangan ewu kan mesti bali nyalami. Alah ya kerah padha wae ku, Met. Bedone nek kenduri dipangan nang omah, tapi nek undangan pangan nang kono lho. Alah Riko iki wis karepe Riko lah mbah. Wis angel Riko iki diomong ngalang-ale wong lanang nak wis kemecerar apa iki kawin. Wong nomor koyo ngene, mbah. Ya kan sing tak omong bener lho, Met.
Lah wong kawit biyen iku aku rajin teko, apa meneh pas kuwi pesta karo Rukiah kae nikahan. Ya aku asok ngono lho, klepo 10 gandeng karo mili di 5 bungkus. Lah karo mantu kae aku yang nggawa minyak makan karo ngasok duit 100. Si anu Tejo kirim donga kae ya aku nggawa gula kopi. Lah jadi aku saiki nek pesta karo Dik Jimah terus aku ora nganggo pesta undang-undang ngono ya kapan aku narike? Emang bener jeng Riko omong iku mbak. Tapi iku kan ge wong-wong jeng enom. Lah Riko wis tuwa lan siang ngene ngapain lah ewuh-ewuh meneh maksudku ngono. Alah met, kowe ku piye to? Saktenane kowe gelem milih apa ora? Alah sekarang angel iki wongku. Ya wis lah mbah. Ngene ae, mengko aku bali, mengko bengi tak musyawarah kalan dhisik karo si Rukiah kan. Soale jeng nyekel duit iku Rukiah, ora aku. Aku mung sisa-sisane wae iki. Sesuk nak iya omongi Rukiah tak terke lah karo Riko. Ya ngono kan penak, wis lega atine Mbah. Kowe tinggal ngomong iya ngono kok angel men sih. Yolah yo. Pokoknya tenang ae lah mbak ya. Aku bener lanjut kerja lan dhisik iki yo. Perkor duit 10 juta iku anggap selesai. Sesuk tak terke. Ya, wis ndang lunga kono, tapi sesuk aja lali. Waktune wis mepet iki. Iya tenang ae Riko ah. Lah wis lega aku ngene iki. Ora sia-sia aku ngene karo Jamet. Hasil juga. Opo lah kerjaan kita iki, Cok. Kabeh usaha wis kita lewati. Servis elektronik wis, dodolan wis, kabeh patah tengah. Susi kok ora putus asa aku, Cok. Yo, kita iki menungso lanang pantang kita putus asa. Selaku wong lanang kita harus terus berusaha opo pun rintangan. Wo. Biasa iku berakit-rakit ke hulu, berenang-renang kemudian. Sakit-sakit kita disi, baru kita senang kemudian. Omongin sopo, nyatane bersakit-sakit dahulu mati kemudian. Kapan Cok mati? Ojo, usia lebih saka 40 tahun orang bakal seneng, orang bakal sugih. Omongi sopo sih ngomong ngono. Tak sampluk si sen cangkeme. Buktine ya kok. Oke wong iku wis tuwa baru dhek sugih, sukses dhek. Mbah Marijan. Kaya apa tuane sukses? Hah? Mbah Surip. Ya nome dhek sengsara memang, tapi tuane kan dhek sukses. Eneng sing wis mati baru dhek sugih. Orang ngono maksudku kok. Lah nek kita iki sugih, meh kita wis mati, tapi paling enggak kan kita iso ninggal kewarisan ke orang anak bojo. Ya percuma, Cok. Sing seneng iku urip. Lah kita sing mati apa nggawa duit? Gue iki cetek banget pikiranmu. Maksudku ngene lho. Lah nek kita mati kita ninggali warisan oke. Yo kan. Paling enggak kan kita sing mati kan kecipratan lho. Cipratan piye? Loh, lah nek wong iku akeh duwite sing kita tinggalke paling dhek kelingan iso ngirim donga, iso nggih sedekah atas namane kita. Ya kan kecipratan juga jenenge. Yo nak iya. Nak kita mati, bojone kita kait meneh kepiye? Ya nek ngono karek teko ae kok payah. Cok, Parmen. Arak nandi dek nih. Apa arak camping opo piye? Camping ngopo paling-paling kumat meneh gemblonge bocah iki. Men, rene. Arak nandi kowe. Apa arak camping? Siapa sing arep camping, Jok? Wong inyong iki arep ngibadah, jalanke perintah Gusti Allah. Ibadah muncul. Tapi ibadah kok koyo ngono. Kan wis tak omong, iki paling gemblonge kumat meneh. Parmen kok direngges. Min, wis suwi kowe koyo ngene. Ya nembe iki dina, Jok. Wok. Baru iki dino rupane gemblonge. Lah kenapa, Jok? Ndelengi inyong kayak kue. Apa arep melu inyong? Nah, aku ora lah Min. Tapi no karo iki mbuh rasaku nak mbok ajak yo gelem dhek. Nah, dhek ora payah, sing penting enek panganane. Oh, kowe ning cocok sembarangan aku. Mosok aku melu wong gemblung.
Ya daripada ning kene pun omongmu mau mumet, stres, putus asa. Ya hitung-hitung golek pengalaman kowe milu wong gemblung kowe. Apa sih kok gremeng-gremeng? Nek arek melu ayu mumpung gratis. Ah, ora lah Min. Main bu gratis apa ora. Masa enek wong gemblung pun bayar. Min, sak tenane kuwi ora pengajian apa lho Min, ibadah apa ngono. Nah, sing ngerti kono ibadah iku sembahyang ya kan ya pengajian ngono ya kan ya. Iki penampilanmu kok ini iki kowe milu-milu pengajian apa? Engko pilu pengajian ISIS kowe iki. Enak bae sampean jok wok nudu-nudu inyong melu ISIS. Inyong penampilan kaya ngene iki ya karena inyong arep ngibadah, memenuhi panggilan ilahi, inyong arep munggah haji. Munggah haji Min. Iya, Wok. Munggah haji ning Mekah kono Min. Iya, Jok, Wok. Lah ngapa kok katone bingung sampean? Ya bingung lah Min, wong modelen koyo kowe kok kucuk-kucuk arep munggah haji. Kesurupan apa piye kowe iki? Ya, aja kaya kue lah, Jok, Wok. Ora selawase wong kuwi ora ana perubahan nek. Bisa jadi dhewe wingi dhek ngapusi. Lah saiki entuk hidayah, bisa berangkat munggah haji. Contohnya kayak inyong kiye. Jok, ketoke paling makin nemen iki. Pikire Mekah iku nang pajak padi, numpak liring iso bal dino. Ya, Min, kowe kuwi nak ngayal aja dhuwur-dhuwur Min. Cangkemmu nak ngomong dhuwur-dhuwur kesampluk baling-baling helikopter jepat lambemu ku Min. Kowe tak takoni, arep munggah haji Min Mekah kowe enek duit kowe. Ya ana lah, Jok. Aja sepele sampean karo inyong. oh, mak berarti oke tuh itu parmen Jok. Makanya wani arep munggah haji. Iya nak iya. Min, piro rupane duitmu kok sampe wani-wani kowe arep munggah haji barang. Ya, sekitar 135.000 lagi, Jok. Apa 135.000 duitmu? Iya. Lah terus nekat arep lunga haji. Ya iya, terus kena apa rupane, Jok? Berarti memang wis gemblong tenan iki Parmin. Min, kowe duit-duit sakmono iku arek numpak pesawat opo Wirono? Kok ngomong pesawat apa duit sakmono arek capung airline ke ya ora diwehi wong. Kecuali nak nyangkut nang sayape baling-baling baru kei. Aja ngenyek sampean, Jok, Wok. Kami orang ngenyek lho Min, cuma ya heran ae gemblummu kok kebangetan. Jok, Wok. Inyong lunga maring kaji, orang gawa duit akeh. Inyong tulus niate lillahi ta'ala. Kabeh-kabeh wis inyong serahke maring Gusti Allah sing gawe urip maring dunia iki. Insyaallah, engko Allah kuwi meridhoi ngai keselamatan karo inyong saka lunga nganti bali. Nekat Parmin iki Jok. Wis jar ya arek kepiye men paling dengkule dhewe sing sengklek. Ya wis Min. Nek karang memang niatmu wis bulet, tekadmu wis kuat, ya monggo. Ndang mangkat kowe ning Mekah kono, kami mung cuma ndongakno mugi-mugi kowe diwehi keselamatan berangkat lan baline Min. Iya, Jok, Wok, suwun. Inyong ngarep mangkat dhisit. Inyong nek bisa pun 2 wulan iki wis balik maning tekan kene. Lah wong tekan ae urung wis mikiri bali kowe. Piye kowe Min? Bukan kayak kue, Jok. Soalnya kanca-kanca oke sing titip karo inyong njaluk tukokna kurma karo susu unta arep didol maning maring kene. Soalnya untungnya gede. Iki kan sarep bulan puasa. Makanya inyong cepet-cepet diusahake ndang cepet balik maring kene. Oh, arek ngagen kurma karo susu unta deh Jok. Min, apa bener sih mbok omong ki Min? Ya temenan lah, Jok, Wok. Lah di Samsir bae pesen karo inyong kurmane 1/2 ton, susu untane 15 kaleng. Lah aliang toke grosir kae pesen yake jarine gawe persiapan bulan puasa. Ya durung sing liyan-liyane maning. Pokoke oke pesanane sing arep inyong tuku maring kana. Oh, mantap lah nang ngono Min. Apa iso kami pesan juga Min? Kan Iya Min. Ya bisa bae, Jok, Wok. Tapi iki permasalahannya pesenane wong-wong kuwi wis akeh banget. Wedine kok ora kegawa karo pesawate inyong. Priben nek sampean sekali maning bae, ya. Oh, mantap lah nang ngono. Kami iso pesan juga Min. Kan iya Min. Kami pesen kurma 5 ton karo susu 5 drum ngono. Iso? Ya priben ya, bukan inyong ora gelem bantu kancane, tapi nek pesenane inyong tambah, inyong ya kudu nyarter pesawat sing lebih gede. Ojo
mosok karo kancane dhewe kaya ngono ya kan, Wok? Yo iya. Iya men, kami sing diutamake gawe bisnis kami. Momen iki ora ning kerjaanan, ya kan, Cok? Heeh. Tapi permasalahannya saiki nyong wis ora duit, duite nyong wis kentekan, gawe manjari pesawate. Soale nek musim-musim kaya ngene iki akeh wong belanja, sing nganggo pesawat gede-gede kuwi akeh. Ya ora apa-apa nang ngono, Min. Lebih apik iku. Dadi tambah akeh muate ya kan, Wok? Iya, ben lebih oke untunge lho, Min. Mesti pesen dhisik, Min. Ya iya, Cok. Lah piroan rupane, Min, apa panjer pesawate? Ya nek duit 500 ya wis bisa. Soalnya kan gawe tanda jadi, gawe panjer bae. Iya, Wok. Yo nek masalah iki tak serahke karo kowe lah, Cok. Aku melu wae. Kuwi ngono wae slalune. Nek wis petuk urusan pengeluaran duit pasti koyo ngono. Kapan kuwi duwe duit sih? Priben si Dora, soalnya nyong arep berangkat iki, wedi mbok ora kekejer. Oh ya wis lah, Min. Nek ngono kami pesen iki duit apa nih? Panjere. Sing penting pesenane kami tekan kene, Min. Ya kan, Iya, Wok? Min. Itu nek wis rampung baru kita hitung-hitungan, Min. Ya kan, Cok? Iki cukup ora iki? Wis kayak kabeh ae. Ah wis mbok hitung dhewe lah, Min. Wis tenang bae, serahke karo Inyong. Inyong kan wong ahli sing paling ahli. Jok, wok, Inyong lunga disit ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Parmin saiki perjalanan tekan luar negeri. Oh iku lah jenenge wong hebat. Nggak nyongko kita kan. Iki jenenge sekali merengkuh 2-3 pulau terlampaui. Sambil berenang, sambil ngombe banyu. Asal keglendingan ae lah nang dalan.